Malam yang dingin bola iki tekan Jombang aku gabut ya. Arep ning gone Jeragan Insom. Ning gone Jeragan Insom sesuk iki ngarep iki arep nyepil gudang. Arep ning gudang ngonten ning gone menu. Ya ning gudang menu karo packing ya bola. Iki jam piro, Mak? Setengah telu bola. Setengah telu nggawe wong gawe mie. Ya, iki jangan nih karo ngopi sekene kopi ya Kopaski. Loh, jan ngemi bola yo. Jangan nih bola iki. Kae bakule yo. Segini posisi ning kantor. Neng kantor ya menu iki jadi upgrade kita iki. Iki lantai 7 bola iki. Kantor menu. Arep grebek kantor menu bola. Iki lantai 7 dhuwur iki dibangun kanan kiri dibangun yo jangan nih. Kayak pembangunan lantai 17 kita sebelah itu digawe apa kayak yuh jangan nih kayak ngene ya bola ya ada wong turu yo kayak pembangunan jan bola ini ini bangunan nanyar to Mak kayak Mak aku suwirarene Mak ning kene iki kan bangunan pinggir belakang kayak apa kayak lah, hah? Bangunan apa? Ya. Kono kayak seberang kayak? Oh, itu. Merah putih. Kopdes ta? Kopdes. Kopi desa? Iya. Oh, aku suwirare ini kopi ya nih kono bola. Kopi desa. Kopdes. Yo. Jangan adem Jombang bola malam ini ya. Ngopi sik bola ngopi terus game hanya nih. Berantakan kabeh kantor iki bola iki. Ya Pablo turu. Kae. Yuh. Jangan nih turu kupingnya disumpeli apa kuwi mbuh. Ya, wetenge diler. Turu iki bola. Nang kantor Jeragan Insom. Tangi turu bola iki lali membengi turu ora tak video pesen kopi bola ya turu gerak yo dan langsung tangi isuk aku bola kae sing gugah kae gerak guane gedang bola bakule iki yo disugoi gedang apa mak wis jenenge gedang sopo gedang ijo dah gedang ijo ya ora nek gedang ijo jenenge sopo gedang sopo kan dari gedang sopo kantor menu lho kayak tukang sih anu yuh jangan kendel-kendel tukang iki bola penekan iki arep dibangun anu apa lantai 17 pembangunan iki udut ngopi gorengan bola yuh kae panggah gorengan neh karo kopi neh panggah iki pisir aman tuh nek apa serve tokonya wong basere anu bareng anu bojone wong diantemne wong ya blo ngawur pasti piye ya apa lemu turu iku blo gruwok yo ngebur deh posisi cene wong nyambut gawe bola iki ya pabrik ke-7 ya pabrik ke-7 yang dibangun ini omset sekitar 7 miliar satu bulan ini yuh jangan nih bola baratus sih ya baratus terus harus menuju ning gudang packing kita lihat seperti apa isi gudang packing menu Ken Biensem ya jengkian aku bongkar besi barang bola belakang jangan nih budal ning gudang perpackingan ayo cak Rono catem barang bola karo catem iki arep ning gudang numpak ondane Basir bola iki Honda Astrea apa iki Honda apa bola iki Astrea mak ya Jet Colet ngelet bola yo janjane ondane kok niki didol bola iki didol iki ayo songo ya Mak piro 9
100. 1 juta toh. 1 juta Mas yo. Didol bola gage tukuran. Ameh didol jare anu. Basir iki Honda iki. Honda iki mati po pajeke. Oh, urip. Urip pajeke bola. Pira sir? Ya. Pira? 8.000 Pak. 800. 1 juta. 800 bola. Arane ngene iki bola. Gasen sir. Yo nyeni ngacir. Honda ngacir bola. Langsung cus. Yo janjane bola. Iki supire bosar nyandi iki mobil iki hasil omset menu bola iki. Mobil ketujune Juragan Handsome iki bola. Kekayaan imbuh pirang triliun. Sudah tiba di gudang perpackingan. Jadi bungkusinnya ning kene iki bola. Bungkusi Amin yo iki kae. Iki ana sing bungkusi. Biasanya perai nih anu ya Amin iki donan do karaoke ya anu nih tukang bungkusnya bola. Iki ana sing budal. Bungkusi Amin yo. Dibungkusi terus buka sih lah dalah bola. Assalamualaikum. Jangan nih full isinya bola. Isinya sampul. Amin you full ini. Jangan nih bola. Kayak itu dibungkusi. Mak. Yuk jangan nih apa mau suai gitu mak. Iki engko aku ameh nyangking AC. Tak pasang rumahku. AC ini nanti ameh tak colong. Ya. Yo. Ameh tak colong AC ini tak pasang rumahku bola. Tak pasang rumahku bola ya aja nih. Yo. Kae. Juragan Handsome omset triliun. Omset Juragan Handsome triliun bola. Ya. Omsetnya kita kan 10 triliun Juragan Handsome. Betulan ini, betulan Amin you sabun ini ya. Jangan nih. Aku tak pesen kopi nih ya. Kita ngopi terlanjut nih videonya kok. Pokoknya ngantek sore video ini kok. Posisi istirahat bola ini gudang berpacking hingga ya. Iki ngenteni Juragan iki mulai ke meeting ning Surabaya. Arep tak tanggap. Apa tak tekoni omset apa Juragan Handsome sebulan ini 7 triliun kae. 7 triliun omset Juragan Handsome bola iki. Paket koyo ngene iki kae yo. Yo jangan nih kae iki cek ngopi bola. Ngopi jan. Ngopi ning gudang, ngopi udut. Karo ngenteni Juragan nih. Yo set apa lho iki? 7 triliun kae. Kowe 7 triliun bola omset Juragan Handsome. Ki awakmu ki arep gabung affiliate yo iso. Ben iso entuk omset triliun kayak Juragan ini iki. Mulane iki akan tekon ngelmu niki ngelmu apa sing dienggo bola kok omset kok ngantek triliun iki ya. Kuwi omset apa nyesal? Aku tekon ilmune nganggo ilmu apa? Apa ngelmu hitam? Apa ngelmu hijau sing genah? Kuwi ngelmu penting ya. Ngelmune sing penting. Dadi aduh kudu iso kudu belajar. Ngene iki engke. Dadi pengusaha ben omset triliun bola ya. Karo mulih karo nyangking AC sing kae mau tak tilaki mengke tak cangking. Karena apa? Jagane omset triliun AC colong loro ne lho ora kelong bola ya. Lampung Juragan ning sore kan kok ngarep lunga meeting ning Purwodadi kono. AC lornya tak tetel tak gowo. Suke ono bola kebaring kae ngenteni Juragan ning tak tanggapi. Iya paketane samene kae bola le bungkusi pra kemeng iki kan. Kae dibungkusi kabeh kae kan mburimu kae mak. Kae yo. Iki omset Juragan Handsome iki enggak
mencapai 7 triliun paket membludak ini. Ini sabun ini gitu loh. Pak Salbos. Itu kan yang kerincing gini tinggal raup. Kira kan murah yang kerincing gini. Kira apa wajah bersih ya. Wajah bersih, minyak di wajah hilang. Iyo, jan bening. Awakmu iki sing pengen melu dodolan kerincing gini iso, apa sing pengen gabung dodol kerincing gini ya iso. Ya. Jadi kowe pas check out iki apa jenenge menu Paisal Bos kuwi, terus nek paket tekan ya, ngono kuwi mau gawe konten raup, mau kayak kerincing gini. Yo jan mening. Jadi kuwi iso untuk komisi. Sing wis kerja iso tinggal sambinan, sing urung kerja ya iso digawe penggawean kaya aku ngene iki. Ben anu kula, ben apa ceritane iki? Ya wis bismillah lho, kula ben ketularan kok juragan insom. Settingnya ben 7 triliun. Ini adalah gudang juragan insom. Gudang adem kok ngene bola. Ngene iki nyambet gawe pernah malah mending turu. Pernah nyambet gawe turu niki sampe enak bola niki ya. Gudangnya adem kok ngene ae. Yo AC rehe gudangnya. Ya. Sampai enak gudangnya nyambet gawe nek karo adem ini iki. Mungkus paket ngene iki adem ya. Yo. Jan nyeni nek ngene iki. Pantesan omset nganti 7 triliun. Numpak Honda iki nek bola. Honda tek-tek. Yo let's go. Jan nyeni. Ae. Warnane bola. Kantore kono kae bola kae kita ya. Kono kae kantore. Sampai di kantor menu. Kantor pembangunan lantai 17 bola iki. Yo janjane. Kating selengkrah pembangunan. Kantor menu iki kae. Lantai 17 iki. Yo. Honda jadi. Honda apa, Mas? Honda apa, Mas? Pixen. Yo, Pixen kok ngene iki. Yo jangan nih bola Pixen Pixen karo Honda tek-tek. Kantor minggu pembangunan lantai 17. Nanti juragane arep tanggap kok iso omset mencapai 7 triliun iki piye? Kok iso omset mencapai 7 triliun iki akar tekon anu nih apa nih? Iki admin iki, Mbak. Omset juragan insom iki kok iso mencapai 7 triliun iki piye maksudnya? Piye toh maksudnya? Omset juragan insom iki lho. Kok iso mencapai 7 triliun iki apa anune? Kuncine ngerti ra sampean? Kuncine ta. Yo upload tuh gawe video sing akeh ngono lho. Jene oleh omset akeh. Lho, ambil aja lali apa? Lipo. Aja lali lipo bola. Omset 7 triliun. Yo jane. Enak wong make up bola iki. Ndelok wong make up bola iki jajan. Yo kae. Iki kapane mak wi? Naikila. Hah? Naikila? Apa kuwi? Yo ana wong make up bola iki. Iki make up artis. Yo iki arep pacaan apa ya arep budal nanti. Tanggapan nanti iki? Tanggapan seto ta? Seto. Tanggapan seto. Oh arep nganu iki hurek. Aza ini adalah sesosok yang pernah dirindukan oleh Sampita. Aza ini adalah sosok yang pernah dirindukan oleh Sampita bola ini. Yo dikutek barang pedikur manikur iki jenenge bola. Manikur. Yo. Oh. Yo. Pedikur manikur bola artis iki. Make up artis kae bola. Yo. Posisi ning jero kantor menu bola. Kantor juragan insom. Aku dipitan kok kamar padahal dhewe. Ya Allah. Kantor juragan insom nek pawone ning ngarep mak iki. Pawon ngakeh uang wah kae apa bola. Kantor juragan insom iki karyawan sakmono akeh lho.
Kon ra omset nganti 7 tril miliun. Lah iki lho Mak. Jeragane, iki lho jeragane. Jeragane iki aku iki meh tekon, Bos. Omset Man U iki kok iso ngantek 7 tril miliun. 7 tril miliun. Ya, dalam satu hari kuwi, Mak. Kayak kuwi piye Mak kuwi anune carane? Carane yo kudu affiliate. Kudu affiliate kuwi. Kudu affiliate terus karo anu, Mak. Wiritan 1,5 hari. Yuh, wiritan barang. Wiritan 1,5. Jadi ngomongin nek pengen gabung affiliate ya iso, Bos. Iso. Iso entukke tril miliun. Iso tril miliun. Yo janjane bola iki wis jeragane dhewe sing ngomong lho ya iki. Terus Jadi iso gabung kowe yo nan. terus karo anu, Mak. Aku Apa? biasanya lah esuk kuwi anu, Ngopi. mangan sego jagung karo ngombe kopi. Loh, Kuwi syaratnya kudu ngono. kudu mangan sego jagung ngombe kopi karo affiliate ben mencapai omset 7 tril miliun. Miliun. Bos kan kapak nih bos guys. Kapak nih iki. Dadi oret-oret raine. Oh, iki kate anu, Mak. Kate apa ngono iki jenenge? Ngene iki lho. Lah, Karnaval. lah ngene iki, Pak. Akate karnaval iki. Iya, karnaval. Wah. Isi togeng iki. Aku nyepil kantor iki lho, Bos. Kantor Man U iki nek pawon ini ngarep jebol iki. Kae. Yo nek pawon ning ngarep. Sebelah kene aku memburi rono lah, Bos. Oh, ngene, Mas. Yo, jan akeh bolo, wedok-wedok. Jan akeh, Bos. Tak gawe anu, Mak, karaoke bareng. Ki karaoke barang. Di karaoke bareng. Yo, jan medeni wong, Bos. Jadi mari kerja ngono Karaoke. karaoke. Yo, mari kerja karaoke bolo yo. Jan akeh bolo. Kae. Met sewu, Mbak. Yo, akeh ram wong bolo. Anu, iki omset jeragan Insom ini mencapai 7 tril miliun. 7 tril miliun. Tril miliun, Bos. Yo, kene ya nak Bos kae. Ono akeh iki, Mas. Yo. Iki wis digawe sepah iki. Sepat barang. Ono sepah. Kadane bungkus mati. Jiling patok lu kene yo enek. Yo jan akeh maklum, Mak. Omset jeragan Insom mencapai 7 tril miliun. Tril miliun. Yo janjane alhamdulillah. Yo nyeni. Dino tril miliun. Ceweke jebul mak kene iki aku agak roh mak aku. Ceweke akeh jebul agak roh aku. Waduh. Ora tau busukan terus kene. Iki njun lantai dhuwur. Bungkus. Yo. Lantai dhuwur ya apa, Bos? Dhuwur pembangunan. Dhuwur pembangunan. Pembangunan apa wi? Pembangunan digawe studio, Mak. Di studio. Studio. Studio apa? Studio musik, Mak. Ke musik barang. Jadi aku lek arepe ngonten musik kene. WhatsApp, Mamen. Yo, iki anak TV, Bro. Iki TV ra kangge ya, Bos? Kanggo, Mak. Salah ngomong iki ora kangge kita, Bos. Gowe iki ya. Cak kangge. Kanggo arek-arek iki. Ki apa? Kanggo arek-arek. Masa kanggo? Kanggo mbok PA. Oh, tinggo sing Omset kuwi sakit PN wis ra apa-apa. Wis ya. PN. Oh, untuk TV bola nyangking AC, kulkas kangge ya, Bos iki? Kulkas. Mbok PA pisan ra apa-apa, Mak, aku tak ganti sing gedhi. Iki kurang gede, Bos, kulkasmu elek iki. Cuk, Tak gawane ya. Elek iki, Bos. Kulkas iki jan elek. Masih, Bro. Mulai sanggup TV aku. Loh, iki malah lebih gede, Bro. Iki Bos aku saya cagake malah iki. Ya. Iki malah cagake, Bos. Iki mau PA pisan. Iya. Iki wis sing kamera sido cilik wong iki Wis gede. ra apa-apa wis. Kene tak Aku tak tuku sing gedhi maneh. Suh jan gede yo Mak Aceh, Bro. Tak tuku sing gedhi maneh, Bro. Berkah iki, Bro. Dalan ini jebul berkah rasanya kerugian aku mulai nyangking AC nyangking TV. Awakmu berkah, aku sing kerugian jan. Alah ngomong omset yang mencapai 7 tril miliun ae. 20 tril miliun. Yo. Tril miliun, Bro. Ya iki apa neh iki? Iki apa, Mak? Oh, iki stiker Honda. PW iki iso tak spotlight nang iki, Bro. Anak gambare Men U yo nih.